Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tanono liya mung sira wong ayu. Wanodya ayu utama ambar aruning kusuma mulat lelem branta agawe sepinala Esemu kelih madu lindri-lindri nyewang netramu dasar latir kuning aku karasa tresnaku ngambar arum tanahku jiwa katon memanis sekar mekar lan melatih nunje katon kinalung tak gantiane jagat katresnan. tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu lain hatiku andai yang kau tahu. Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tak ono liya mung sira wong ayu. Assalamualaikum waalaikumsalam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Sungguh kami sekalian anak-anak berkumpulan menjadi moro atur Islam pemuda dusun Tambin. Kasih tabib dihormati yang punya rumah sekalian anak berkumpulan
gegarane wong agrami dudu pondo dudu rupa amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel lamun tan kena di numbat harta jeneng kula kowe aja lali marangku iki nalikane nandang susah sapa sing ngandani kesemono aku tetep tresno lan tetep setia doniman dereng ate gawe gelo lan gawe kujiwa desa iki barang bukti kowe kok jur malah lali marang aku sithik-sithik mesti nesu terus ngajak padu jongono apa kowe pancen ra kelingan jamane demiyen doniman kowe dadi bunga susah padha dilakoni desa iki barang bukti kowe kok jur malah lali marang aku sithik-sithik mesti nesu terus ngajak padu jongono apa kowe pancen ra kelingan jamane demiyen doniman kowe dadi bunga susah padha dilakoni
Atur para kanca atur pambagyo dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ngrawuhnya ing pepanggihan dalu punika mugi Allah uga paring nugra kersa paring kita atur para rawuh atur pambagyo nuwun wengi
Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab waktu iki kanggo maringati miros Kanjeng Nabi Muhammad kang suci lan kabeh kancaku yen pinuju lagu kudu lagu-lagu kancane bersatu aja sesukaran kudu sing aturan muda kaya kewan sing rebutan panganan aja padha Ora gampang nampa lelagon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyata tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis tutu tuwemu Gusti tansah tunggu apa panyuwunanmu muga kowe ninggal katiku ati durung lila kowe nyateng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa wis cukup laleno timbang atimu lara apa rasa tresno ra bisa dibasa hatiku percaya yen kowe mesti bisa lilakake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lakon iki aku wis sepo ikhlas nanging apa tak lakoni kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis tutu duwemu turun lila kowe nyane wong liya apa iki sukatan sing tak tampa bebasane gampang mengarono ning ati nanging kudu aku sing duweni pada bulan Rajab bulan yang besar sekali pada bulan Rajab bulan yang besar sekali itu kewajiban umat
Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang itu nikmat sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci hati kamu iki aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang nikmat jagat tresnoku kaya dene aku njaga tresnomu kapasrahke ning pangeran yen masih jaga ora bakal ilang aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang tresnoku ora bakal ilang Sora-sora barang